Petruk ning to, Pak? Mbuh raruh. Bagong Ora roh. Lah iki wancine gara-gara mosok aku kambek kowe iki. Alon-alon ra apa-apa. Mengko aku tak sing ngeblong Ya. ABC-ne kowe sing sek aku kowe. wis apa gayeng musuh Semar lalen nih Semar iki. Ya engko sak iso-isaku ya. Ora apa-apa ya. Ya. Ya ora. Yuk. Batis manis yen ngucap sing ati-ati Tansah lahene dadi kanthi nyata bebrayan apa bedane rok karo montor mabur? Urung-urung wis langsungan ngono iki ngapa ora ngangge ado ngiyah apa piye ngono. Ayo. Ngerti apa ora? Bedane apa rok karo pesawat? Rok iki genah sandangane wong wedok. Lah pesawat iki genah mabur kae, tumpakane wong akeh ngono. Bu. Lah apa? Yen montor mabur kuwi saya dhuwur, saya ora ketok. Yen rok Urung banyel kok wis guyu iki lho. montor mabur kuwi saya dhuwur, saya ora ketok. Ning yen rok Kowe iki ora kaya ngono ki kak saiki ora kanggo model kaya ngono kuwi. aja menyerah. Bedane apa maling karo ketoprak? Kuwi neh wis kerep metu, Mar, kerep metu. Ora apa-apa, berjuang, ayo. Ayo diwangsuli. Bedane apa? Maling karo ketoprak. Maling kena kejahatan ketoprake kesenian ngono ya cetok. Udu kuwi. Yen ketoprak ki dikentongi metu, angger tuk tuk tuk, pemaine metu. Ning yen maling dikentongi mlayu. Kowe takono, kok iso mlayu? Ngono ta? Ya. Kok iso mlayu? Mergo duwe sikil. Oh, dadi yen duwe sikil mesti iso mlayu. Iso. Meja kursi kan duwe sikil ya ora iso mlayu. Bar kuwi apa? Lah kuwi gething ngono kuwi lalen iki lho. Apalan apa-apa gampang lalen lho. Benda mati. Oh iya. Anane meja kursi kae ra iso mlayu, ra iso mlaku mergo kae benda mati. Oh, dadi yen benda mati ora iso mlayu. Ora iso. Mobil kae benda mati ya iso mlayu, iso mlaku. Ayo piye? Iya, bener. Lho, kok bener ki lho. Mesin. Anane mobil kae iso mlayu mergo duwe mesin. Oh, dadi yen duwe mesin Iso mlayu. yen duwe mesin Iso mlayu. mesin jahit kah? Kayak ana mesine nyatane ra iso mlayu. Mergo kae benda mati. Kok balik rono neh iki lho. Aduh, capek. Truk gong neng ndi iki lho setelane lalen iki lho. Lek kuwi aku lali saiki liyane. Apa bedane manuk karo kucing? Ayo kowe. Manuk karo kucing. Yen manuk genah iso mabur, kucing ora iso mabur. Udu. Cetha kuwi, manuk iso mabur, kucing ora iso. Udu kuwi. Yen kucing dilus-lus turu. Yen manuke sapa? Dilus-lus. Piye? Terus piye? Biasane ngene iki wis der.
Lah kowe iki ngangge tepo-tepo Banyulan iki dijumbuke karo jaman. Kaya ngono wis ora kanggo. Umi Hafifah. Ah iya, saka Bulung Ponorogo sok desane dhewe yo arep wayangan tanggal 17 Agustus. Wah iya mula iki Pak Umi karo Buke klebu genduk pantam iki melu nusul neng kene. Ayo komplit pokoke dulur-dulur mlumpuk kabeh. Ya. Dibawani ya, Nduk? Nggih, Pak. Oke, ngadeg wani? Nggih. Oh iya ngadeg ngono, Spontanitas iki mbok menawa apa jenenge. Rong tau bocah iki nembang kok iki. Ya karo ngiras pantes nggih ajar nggih latihan ngono aja mung kodang kuning terus. Ha iya, Ya cancane apik ning kala mangsa cara masakan wis ganti rasa. oh iya, memang betul. Ngono kuwi. Yo dibawani coba genduk Umi Hafifah. Yen diuntur ngelantur ngrusake hati nadyan masabata Nadyan mung sapala terus tresnane ngluntur ngon jati nano tiwas handatawa lara Ya Nduk, dirasake, diresapi. Ngono. Luntur. yen luntur wenterane ora kaya yen luntur tresnane takane atine
kersa temenanan. Ayo dasare kejaba bocah duwe swara apik, iki karawetane ya bergas, gamelane ya jos. Putra daerah saka Ponorogo iki. Ayo ditanjakke kaya apa suarane. Coba kaya apa? Aku nyuwun bawane sing kepit Mbah Sri Huning karo para waranggana sing nembangke dene bawane para penggirong-penggirong iki. Ayo, Ning selain Mas Ulama, coba iki nanjake iki liyane. Ayo, coba kaya apa? Ihaho, ciko. Ayo, waduh. Monggo Mas Cikopi. Wah iki wis ya. Mas Ciko ya Mas, iki ya apa iki alumni sarjana seni jurusan pedangan. Saka ngendi? Saka Kudus. Wah iya, apik. Coba kaya apa? Mas Ciko. Coba. Mangga Mas. Putri kangso Listyeng warani Nano. Kowe meneng kowe. Kowe muridmu aja kok blocokke ora. Mangga Mas. Sri uning mustika tuban. Wah, melu marem ngono iki tegese ya dalang ya apik, suarane ya bergas. Ayo, bejane sing wedok, bejane pacare. Pacare sapa? Ajare Tuti. Ngawut, ora kemeruh kowe ora. Mbak Birgita. Wis salin to. Ora, kan biyen ya kuwi kok salin-salin ora. Mbak Birgita sing saka Kediri kuwi. Tak kira kena rayuane Tuti. Ora kena kuwi. Orang beriman kok ya ora. Mangga Mas Ciko. Labuh tresna prapteng layon Nano. tuk prangkung bocana Nano. bebela wiratmaya Neno nyanyo. Rangira Sri Huning gugur Nano. mongko musti kaning Matur nuwun dumateng Mas Ciko, dalang saking Kudus. Melu kira ngono ki apa ora engko nyalahi aturan aja-aja mayange ora payu. Kuwi rejeki ya ora perlu kowe iki ngono kuwi. Kaya sapa wae mbiyen prosese kaya ngene Mbak Narto mbiyen ya pengrawit. Dalang wayang wong nyatane ya dadi maestro. Pak Mantem mbiyen ya penabuh, ya kulino nabuhi wayang wong, toprak ngono kuwi, Pak Anom ya ngono. Bapak Sukron ya ngono, ora apa-apa ngono rasah kakean petingsing butuhe nabuh ya nabuh ngono kuwi. Sok neh yen nabuh. Kon karo dodolan kopi pisan. Ya ngono ya kena ngono, dadi kaya kanca-kanca dadi iso utang. Aja lek ngono kok, aja. Malah remuk kowe engko. Mangga dumateng Genduk Najwa saka ayo Bancar. Ayo Dek. Enggak jumeneng mawon mboten napa-napa, alon-alon. Ayo. No. Menengah.
Orang tanding lawan nak Sri Huning putraning ati mangsa pati nalikaning lawan minat Elah, wah jan dulurku isih semangat. Heh, sapa? Mas Ndurin. Ha iya. Ah, kuwi yen ana kuwi nyambut gawe ning Ponorogo mesti marem, seneng. Heeh. Mergo pancen kuwi pesugihanku. Banyak. Aja nesu dagelan nesu ki lho ora. Meneng kok sik. Ayo bacutno, Nduk. Coba kaya apa? Ih, genduk. Sapa mau? Nah, lali ora. Najwa. Oh iya, Najwa. Dados. katresnane wirat maya tinambite nerara senajan wekasane Kapteng Lampus alapuh negari. Matur nuwun Cahayu, wis melu ngregengake pahargyane Mas Widu. Ah, mesti. Mbak Semar, niku pengen nembang nika lho, sing lagune kuno banget. Upamane apa? Iki lho. Tuk kuna wis ana godrel. Nika Ah! saka wek niku. Aku kuwi. Kangen nembang. Aku ya seneng kuwi. Tuk kunausana gudril, otok-owok beblenderan. Nah, ben ndak lali, aku tak ngeling-eling. Hah, ning biyen enek sing mlesetke otok-owok mbang rambutan. Ora motok nggo rebutan. Ngono kuwi. Biyen kuwi wis der ngono. Lah ya aja diomone saiki, mbiyen ya mbiyen kok ya. Nggih, mangga diaturaken gudril. Ayo Asmarandana nggih niki nggih. Nggih. Ayo coba kaya apa diaturake. Cara lawasan bae ngene iki. Ayo. Tuk kuna wis ana godrel. Otok-owok. Ah, Otok-owok beblenderan. Gandamana, Gandaria, Gandamana iki lho ora. Iya Gandaria. Maaf. Gandarya. Ngan grompol tek. Lan grempol tek. Rujak petis. Rujak jeruk. Mbok sampean dhewe sing nembang, Mbah Semar. Hae Semari kemeruh ngene iki. Sajane lho. ya kangen lho nembang kaya ngono kuwi. Semari ngono kuwi. Mar, Apa? nek tak ombeni baigone ya men merem. Sedake dadi jambu mente ora. Aku tak meneng nek ngono. Ya aja meneng to. Heeh.
lek meneng ndak penak. Ketularan tuti. Ayo. Piye kuwi? Rujak jeruk Mataraman kalongking lan grompol tek Kalongking lan gandarwa. Gandarwa, gendruwo momong ngono lho tegese iki. Mula momong suta. Ayo. Suta. Momong suta jurang jugruk bripil gonjol Bugesi. Kakang Bayu dole gendya Rama ibu lamun tandang tanduk tingkah laku mawas diri adoh pasulayan Andrel aja jael ya Rama Rama ya
yen nate viral di tahun 80-an 90-an. Biyen iki nalika aku sik SD anggere ngrungokne Mbah Mantep iki mesti metu iki. Ya Gudril palang kekek ya metu terus bangsane popok beruk keli kae ya metu.